Podang kuning. Woi. Laras saji campur sari Indonesia. Sajuwas ya Mas Bos. kepranan ora mendo ati
kapulung bendo Jepot dangkune nggih minangka pambutan spesial saking Bapak kalian Ibu nggih berkah sehat pokoknya paringi semuanya. Ayo Mas Bagus. Yo say. Spesial buat yang punya kedanan Mas Izar nggih. Menuju buat Rondo Menara Kembar. Pak Rewangi pati gede pamringe karepen luluh atine aku ora bakal rapi wong sliramu priya tak anteni sapa sing ora edalan mripate lala lala ame ame Ayo Thomas Petro. kagugah rasa atiku yen nyawan esem lan guyumu Sayangi
spesial buat Mas Izar G, tapi spesial buat Rondo Menara Kembar juga dari yang punya Yuwono. Tak rewangi pati geni pamrih arepe luluh atine aku ora bakal mung siramu priya tak tresnani. Bahaya. Yo. Laras Saji. Terpikir khusus untuk Mbak Wiwin yang di sana. Bu Win, ini salam sehat, salam Arah joget, budaya. Ye. Mas Kopi Indonesia. Ayo yo yo yo. Masuk Mas. Dino minggu sing katunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir sengenge ana kene aku nunggu kowe. Tambah tembong lah ya. Ya ora apa-apa. Lali janjine kandhane alesane makelake sapa wong sing ora delok kadung dandan kowe ora teko. Ini juga sudah hadir Mbak Dewi Mas Iya. Sugeng Rianto di Matus Mbah Nuwun. Mas Kopi Indonesia sudah hadir. Ya, hai. Mas Ragil Matus Mbah Nuwun. Hai. Janjane kowe ning ngendi? Gelagamu Mas Seger Buang Matus Mbah Nuwun. Mas Arya. Sudah ada atensi masuk Mbak Dewi yang di studio 1 G. Makanya dipindahkan pamungkas spesial buat terus semuanya. Aku
mangkel aku mangkel yen kepatok irungmu bakal tak siwel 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 jan-jane kowe ngendi lagamu sajak nyurigani atiku sujono kowe malah kencan karo wong liya rasa ada permintaan yang dari Mbak Aisy SRG Gi Putri Konyel titip tresno kita hadirkan sama Larasati Campursari. Ayo yo spesial buat Mbak Aisy ya. Umburnya Mas Bagus. Yo. Masukkan batik hitam. Yang nyaman manis esame koyo piso luluke atine rena mengira bisa turu yang kelingan solalan dalammu tresno iki tak titipke jagalan nganti salawase tresno iki ra bisa pisah senadyan aku nek ado papane. Mbak Aisy ini spesial yang punya titip tresno. Apa toh? Ciao mania. Mas Bagus
buat kedua mempelai nggih. Yen nyawangane sesame kaya bisa ngluweke atine. Rena wengi ra bisa turu yen kelingan esep tresno iki tak titipke jagana nganti salawase. Tresno iki ra bisa pisah nadyan aku atom pamane. Ini spesial buat Mbak Isi G SRG Putri Konyel sudah diputar. Laras Aji Campursari hadir kembali bersama Mbak dari Ekawati. Saya dipanggil ikut pasukan-pasukan Biru Nafi ya. Oh, ini ternyata ada dari rombongan Marawis. Ini pasukan-pasukan jamaah. Nah, nanti spesial yang punya pasukan-pasukan Marawis mungkin nanti setelah ini nggih. Mbak Dari, ini alhamdulillah ini tamunya juga luar biasa nggih. Tentunya masih kita berikan tebang-tebang Campursari niki pinangan pambutan spesial buat dulur-dulur pencinta live streaming yang masih setia terus di channel YouTube Anugerah Mandiri Jakarta. Mungkin nanti buat Bapak Ibu tamu undangan yang ingin menyaksikan kembali tinggal buka di YouTube nggih, ketik aja Anugerah Mandiri Jakarta. Campursari Larasati. Mas Bagus, tadi ada pesan dari Mas Pungki. Mas Pungki. Pulau Gadung, Keluarga besar lagi Pulau Gadung. Tadi sebenarnya minta lagunya Seragenan Kangen Esemu. Oh, nggih. Tapi karena aku urung apal. Oh, alah. Jika nanti spesial buat Mas Kopi. Ngaturke lagune Om Pungki sing lawas dhisik. Ya, iki tadi kangenane reng manis. Ana sing ngano lewong juga ini saya. Anjir. Ini dari Mbak Liana nggih matur sembah nuwun. Berarti iki kita hadirkan medley nggih. Tebang-tebang Campursari iki ana lewong, terus ana gelo, ana ireng manis. Ya. Terus lewong, Tata sing tresno. nggih, trenyo, pokoke pakai setunggal pinangan di pambutan spesial buat dulur-dulur semuanya. Manut Mas Sari pokoknya. Aku ki mau angger Mas Sari nyeluk Mas Bagus ya aku le ningok. Kudune nyeluk sapa? Hah? Kudune nyeluk sapa? Nah nyeluk aku tuh Bagus. Apa? Mbak Liana.
Degia. Ini Pak Deya. Digoyangke jarane, Dek. Barat Sinoto ngundang rasa tumetes sing kalbu ler ngoyahi segoro dadan bisa luluhe atiku. Ini spesial buat Mbak Liana G. Mudah-mudahan terhibur bersama Laras Aji Campur Sari. Sabda pandita ratu mengasliramu kadya ing sisihku mugi sing lelane tresnaku bakal kena mati. Laras Aji. Ini juga masih spesial buat dulur-dulur keluarga besar Wonogiri. Segoro dadan bisa luluhe atiku. Sabda pandita ratu mong sliramu kadya ing sisihku mugi sing lelane tresnaku bakal kena mati.
Jadi ini pinane pautan spesial buat Mbak Liana nggih, Lewong sampun diputer. Apa ibunya? Nemenin ibunya. Ayo ibu. Asik, asik, asik. Ayo penari latarnya Mas bagus. Ayo. Saya kurang ayo.
Oi. Ayo yo yo yo. Laras saji. Jamali Audio Sound System. Jalaran pepisahan dipaksa omah-omah wong tuwane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manise. Jika diucap selamat datang buat tamu yang berakhir. Yang kelingan lelakonku jamane nalika
Lali janjine spesial kagem Mas Boy. Nyanyi. Nyawer.
buat Pak Bos nggih Mas Boy, lali janji nih matur sembah nuwun Mbak Dari kalian Mbak Ani Tiarap. Sambil menikmati santap siang teman-teman campur sari bersama Laras Saji masih spesial buat anda semuanya. Juga masih spesial buat dulur-dulur pecinta live streaming dimanapun anda berada di channel YouTube Anugerah Mandiri Jakarta. Salam sehat, salam budaya. Yuk. Ayo. Ayo. Yo lagu-lagu zaman hong ya. Iki sing di pariki sing pemandutan sapa sih? Loh, Mas Manten. Oh, Mas Manten sih. Masya Allah, lagunya zaman bapakku loh iki. Ayo yo yo. Mas, sedang apa orang mas? Itu. Cak pijer semoga mas. Angko gelo Saben dino aku tansah Oke Mas yuk. ojo siram ngur balik janji. Dek Apa mas? nyabar godhong karo dek sabar sawantara dek kowe cah manis wong kesusu akeh sing masih kleru sare dhisik dek aku ra bakal mlayu. Oi. Monggo yuk Mas yuk ikut ajakin. Rangkat cipir mas kembali korong. Ojo kuwatir dek aku ra neko-neko. Aneng magelang mas jok lali janjane. Joso malang dijamin ampun dadose. Aduh mas kemulan sarung. Wes kadung gelem dek ora susah bingung-bingung. Abanyang pasar mas kok ora tetuku. Hati ora sabar kepengen kakek ketemu. Saiki wis ketemu. Wes alhamdulillah. Wes sido. Sido. Dadi manten. Pokoknya sido pokoknya. Laras Saji. Campur sari Indonesia. Mas, sida apa ora mas? Jak pijer semoyo mas. Aku mangko gelo saben dino aku tansah ngenteni. Ojo sliramu njur balik janji. Dek Apa sabar mas? sawetara dek. Sabar godhong karo dek kowe cah manis wong kesusu akeh sing masih kleru sare dhisik dek aku ra bakal mlayu. Oi. Aja melayu ya mas. Bangga cipir mas kembangnya korong. Ojo kuwatir dek aku ora neko-neko. Aneng magelang mas jok lali jajane. Joso malang dijamin ampun dadose. Aduh mas kemulan sarung. Wes kadung gelem dek ora susah bingung-bingung. Amanyang pasar mas kok ora tetuku. Hati ora sabar kepengen kakek ketemu.
spesial buat keluarga besar Pulau Gadung nggih, Mas Hendy sama Mbak Tun. Pokoknya salam sehat. Matur sembah nuwun sudah pandang terus di channel YouTube Anugerah Mandiri, ya toh? Mas Wandi, Mbak Yumini yang lagi bersibuk ini pasti. Iya, kali ini dikasih sambal kemangi dulu, nanti setelah itu kita berikan keloas ya Mas. Untuk Mas Murbani yang ada di Jogja, terima kasih atensinya. Kita belum pernah ketemu ya.
sambal kemangi Mas Murbani dari Jogja. Ada apa?